Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali bihi kiram tuma ila hadrati inal khadiri min abasi bal jami makan wa nabina Ilyas wa nabina Idris wa nabina Sulaiman wa nabina Ismail wa nabina Ibrahim wa sayyidatina Hajar wa sayyidatina Ahwa wa nabina Adam alaihi حضرت سلطان الأولياء شاه عبد القادر السلام وإلى حضرت جميع المعلمين وإلى حضرت سلطان المعلمين ومن حضر في هذا المجلس ومن تعلم فيه وما في هذا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huruful adfi utawi babul adfi ay hadza tegese utawi iki ku bab nerangaken ataf. Babul adfi tegese aihada tegese utawi iki kubab nerangaken atof. Wa huruful atofi utawi pira-pira huruf atof. Wa huruful adfi utawi pira-pira huruf atof. Iku asyaratun ana 10. Iku asyaratun ana 10. Bahia utawi asyaratun. Bahia utawi asyaratun iku alwawu wawu. Iku alwawu wawu walfa'ulan fa. Walfa'ulan fa wa summa lan summa. Wa awlan aw. Wa amlan am. Wa immalan imma. Wa balan bal. Walalan la. Walakin lan lakin. Wa hatta lan hatta. Fi ba'dil mawadhi'i ing dalam setengah piro-piro panggonan. Fi ba'dil mawadhi'i ing dalam setengah piro-piro panggonan. Wa in atofta mongkolamun ngatofaken sopo siro. Wa in atofta mongkolamun ngatofaken sopo siro biha kelawan asyaratun huruf atof yang ada 10 niku. Biha kelawan asyaratun ala marfu'in ing atase lafat kang den rofa'aken. Ala marfu'in ing atase lafat kang den rofa'aken. Ya rofa' tak mongko ngerofa'aken sopo siro. Rofa' tak mongko ngerofa'aken sopo siro. Au ala mansubin utawa ing atase lafat kang den nasopaken. Au ala mangsubin utawa ing atase lafat kang den nasopaken. Nasobta mongko nasobno sopo siro. Nasobta mongko nasopaken sopo siro. Au ala mahfudin utawa ing atase lafat kang den jeraken. Hofakta mongko ngejerno sopo siro. Hofata mongko ngejerno sopo siro. Au ala majzumin utawa ingatasi lafat kang den jazemaken. Jazamta mongko jazemno sopo siro. Jazamta mongko jazemno sopo siro. Takulu ngucap sopo siro. Oma rupane pengucap niki. Koma zaidun wa amrun. Oma wus ngadeg sopo Zaidun Zaid. Wa amrun lan umar. Waraitulan ningali sopo ingsun Zaidan ing Zaid. Wa amrun lan ing umar. Wa marartulan lewat sopo ingsun. Lewatan sopo ingsun. Bi Zaidin tetemu kelawan Zaid. Wa amrin lan umar. Bizaidin tetemu kelawan Zaid wa amrin lan umar. Wa Zaidun utawi Zaid iku lam yakum.
iku lam yakum ora ngadeg sapa Zaid. Walam yaqud lan ora lungguh sapa Zaid. Walam yaqud lan ora lungguh sapa Zaid. Qalu al-athfu wa huwa utawi ataf iku atabi'u lafat kang anut iku atabi'u lafat kang anut al-mutawasitu kang nengah-nengahi al-mutawasitu kang nengah-nengahi bainahu ing dalem antarane tabi' bainahu ing dalem antarane tabi' wa baina matbu'ihi lan ing dalem antarane lafat kang den nuti kang den ikuti tabe' baina matbu'ihi ing dalem antarane lafat kang den ikuti tabe' kang den nuti apa ahadu hurufihi salah sijine hurufe atof apa ahadu hurufihi salah sijine huruf huruf atof al-asyrati kang 10 al-asyrati kang 10 qalu al-wawu wa hiya utawi wawu iku li mutlaqil jam'i karana tuduh mutlake kumpul iku li mutlaqil jam'i karana tuduh mutlake kumpul kuli mutlaqil jam'i karana tuduh mutlaqe kumpul fata'tifu mongko ngatofaken apa wawu fata'tifu mongko ngatofaken apa wawu allahika ing maktuf kang keri allahika ing maktuf kang keri allahika ing maktuf kang keri ala sabiki ing atase ma'tuf alaih kang keri ala sabiki ing atase ma'tuf alaih kang keri kama kaya perkara kaya lafat iqalihi ta'ala kang tetep ing dalem dawuhe Allah ta'ala iqalihi ta'ala kang tetep ing dalem dawuhe Allah ta'ala rupane walaqad arsalna nuha wa ibrahima walaqad arsalna lan yakti teman-teman ngutus sapa ingsun walaqad arsalna lan yakti teman-teman ngutus sapa ingsun walaqad arsalna lan yakti teman-teman ngutus sapa ingsun nuhaning nabi nuh Nuhaning Nabi Nuh wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim. Nuhaning Nabi Nuh wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim. Wa ta'tifu lan ngatofaken. Wa ta'tifu lan ngatofaken apa wawu. Asabika ing ma'tuf kang dingin. Asabika ing ma'tuf kang dingin alallahiki ing atase. Ma'tuf alaih kang keri. Al-sabiqi ing atase ma'tuf alaih kang keri. Al-lahiqi. Al-lahiqi ing atase ma'tuf alaih kang keri. Kama biqalihi ta'ala. Ama kaya perkara. Biqalihi ta'ala kang tetep ing dalem dawi Allah ta'ala. Kama kaya contoh kaya perkara pikali ta'ala kang tetap ing dalem dawi Allah ta'ala walaqad auhayna ilaika rupani dawu niki walaqad auhayna lan yakti teman-teman paring wahyu walaqad auhayna lan yakti teman-teman paring wahyu walaqad auhayna lan yakti teman-teman paring wahyu sapa ingsun ilaika maring sira ilaika maring sira Muhammad wa ilal ladina lan maring wong akeh min qablika kang tetep saking sadurunge sira kabeh
Mingko belika kang tetep sak durunge sira kabeh. Wa ta'ti fulan ngatofaken. Wa ta'ti fulan ngatofaken apa wawu. Wa ta'ti fulan ngatofaken apa wawu al musahibi ing ma'tuf kang al musahibi ing ma'tuf kang barengi. Al musahiba, al musahiba ing ma'tuf kang barengi ala musahabihi. Ala musahabihi ing atase ma'tuf alaih kang den barengi. Ala musahabihi ing atase ma'tuf alaih kang den barengi. Kama kaya perkara biqaulihi ta'ala kang tetep ing dalem dawuhe Allah ta'ala. Rupane fa'anjainahu wa ashabas safinah. Fa'anjainahu mongko nyelametaken sapa ingsun in Nabi Nuh. Fa'anjainahu mongko nyelametaken sapa ingsun ing Nabi Nuh. Nyelametaken sapa ingsun ing Nabi Nuh wa ashabas safinatilan ing pira-pira wong kang numpak perahu. Wa ashabas safinatilan ing pira-pira wong kang numpak perahu. Qalu wal fa'u wahiya utawi fa, wahiya utawi fa iku litartibi krana makna tartib urut-urut. Iku litartibi krana makna tartib. Wa ta'qibilan ngiring-ngiringi. Wa ta'qibilan ngiring-ngiringi. Takulu ngucap sapa sira. Ja'a Zaidun fa'amrun. Ja'a wustaka. Sapa Zaidun Zaid fa'amrun nuli. Nuli Umar. Ja'a wustaka sapa Zaidun Zaid fa'amrun nuli Umar. Qaluhu wa summa wahiya utawi summa iku litartibi krana makna tartib. Iku litartibi krana makna tartib. Wattarakhilan ngendi-ngendi. Wattarakhilan ngendi-ngendi. Taqulu ngucap sapa sira. Ja'a Zaidun summa amrun ing lafat. Ja'a Zaidun summa amrun. Ja'a wustaka sapa Zaidun Zaid summa amrun nuli nuli Umar. Ja'a wustaka sapa Zaidun Zaid summa amrun nuli Umar. Qaluhu wa au fa in waqa'at mongko lamun tumiba apa au. Fa in waqa'at mongko lamun tumiba apa au. Tumiba ba'da talabi ing dalem sakwuse kalam talab. Ba'da talabi ing dalem sakwuse kalam talab. Ba'da talabi ing dalem sakwuse kalam talab. Falaha mongko iku tetep kedue au. Falaha mongko iku tetep kedue au. Maknayani utawi makna luru. Maknayani utawi makna luru. At-takhyiru rupane makna milih. At-takhyiru rupane makna milih. Wal-ibahatulan makna wenang. Wal-ibahatulan makna wenang. Famisalu takhyiri mongko utawi contone kang utawi contone au kang makna milih au yang bermakna takhyir. Famisalu takhyiri mongko utawi contone au kang kang bimakna milih kang yang mempunyai makna milih iku tazawwaj hindan au ukhtaha. Tazawwaj ngerabiyo sapa sira. Tazawwaj ngerabiyo sapa sira indan ing hindun au ukhtaha utawa sedulur wadone hindun. Au ukhtaha utawa sedulur wadone hindun. Tazawwad ngrabiya sapa sira indan
ing hindun au ukhtaha ing au ukhtaha utawa sederek wadone sedulur wadone hindun. Wa misalul ibahati utawi contone au kang ibahah kang makna ibahah makna wenang iku jalis al ubada awi zuhada jalis ruwangono lungguh sapa sira jalis ruwangono lungguh sapa sira al ubada ing pira-pira wong kang ahli ibadah al ubada ing pira-pira wong kang ahli ibadah al ubada ing pira-pira wong kang ahli ibadah abiz zuhada utawa pira-pira wong kang ahli ahli ibadah ahli zuhud awiz zuhada utawa pira-pira wong kang zuhud wa idza waqa'at lan ing dalem nalikane tumiba apa au ba'dal khabari ing dalem sakwuse khabar ya falaha falaha mongko iku tetep kedue au maknayani utawi makna loro asyaku rupane mamang wal ibhamulan nyamaraken wa famizalu saki mongko utawi contone kang mamang iku kaluhu ta'ala dawuhe Allah ta'ala hikayatan krana nyeritaaken an qauli uzair saking dawuhe uzair labistu yauman au ba'dha yaum labistu manggon sapa ingsun yauman ing dalem sedina au ba'dha yaun au ba'dha yaumin utawa setengahe dina yauman ing dalem suwiji dina au ba'dha yaumin utawa ing dalem setengah dina wa misalul ibhami utawi contone kang ibham kang bi makna ibham yang mempunyai arti ibham iku qauluhu ta'ala dawi Allah ta'ala wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalim mubin wa inna lan temen setune ingsun aw iyyakum utawa sira kabeh la ala hudan iku la ala hudan yakti ing ngatasé pituduh ikula ala hudan yakti ing atase pituduh au fi dhalalin utawa ing dalem kasasar mubinin kang pertelo qauluhu wa am wa ya utawi am iku al muadalatu kang bandingi iku al-mu'adalatu kang bandingi lil hamzati maring hamzah istifham kaqaulihi ta'ala kaya dawuhi Allah ta'ala rupane sawa'un alaihim a'angzartahum am lam tungzirhum sawa'un iku podo sawaun iku podo uga alaihim ing atase kufar a angzartahum utawi yen to meden-medeni sapa sira kabeh
A'amdartahum utawi yento meden-medeni sapa sira kabeh ing kufar. A'amdartahum utawi yento meden-medeni sapa sira kabeh ing kufar. Amlam tungzirhum utawa ora meden-medeni sapa sira kabeh ing kufar. Amlam tungzirhum utawa ora meden-medeni sapa sira kabeh ing kufar. Qauluhu wa imma as-sahihu utawi kang sahih. As-sahihu utawi kang sahih iku annaha temen sedune imma. Iku annaha temen sedune imma iku laisat ora ana apa imma. Iku laisat ora ana apa imma ora ana iku atifatan kang ngatofaken. Ana iku ora ana iku atifatan kang ngatofaken. Wa annal atifa lan temen setune kang ngatofaken. Wa ammal atifa lan temen setune kang ngatofaken. Iku alwawu wawu. Iku alwawu wawu fi qaulihi ta'ala ing dalem dawuhe Allah Ta'ala. Fi qaulihi ta'ala ing dalem dawuhe Allah Ta'ala. Rupane fa imma mannam ba'du wa imma fida'a. Fa imma manna. Fa imma mannan. Mongko. Ono kalane paring kanugrahan sapa sira kabeh. Wa imma manna mongko ana kalane paring kanugrahan sapa sira kabeh kelawan paring kanugrahan temenan. Wa imma manna mongko ana kalane paring kanugrahan sapa sira kabeh kelawan paring kanugrahan temenan. Ba'du ing dalem. Ba'du ing dalem sakwuse. Ba'du ing dalem sakwuse. Paring anugrah. Paring kanugrahan. Wa imma fida'an lan ono kalane yento. Napa niku nebus sapa sira kabeh kelawan nebus temenan. Wa imma fida'an lan ana kalane yento nebus sapa sira kabeh kelawan nebus temenan. Wa imma fida'an lan ana kalane yento nebus sapa sira kabeh kelawan nebus temenan. Lawan nebus temenan. Qaluhu wa bal. Wahia utawi bal. Wahia utawi bal iku maudhu'atun kang den selehaken. Iku maudhu'atun kang den selehaken lil idrobi al ibdali. Lil idrobi krono makna idrob. Lil idrobi krono makna idrob wal al ibtali kang bongso ibtali wal intiqali lan bongso intiqali wal intiqali lan bongso intiqali. Famisalul idrobi mongko utawi contone kang idrob al ibtali kang bongso ibtali. Iku la tadrib Zaidan bal Amron. La tadrib ojo mukul sapa sira Zaidan ing Zaid bal Amron bali ing Umar. Wa misalul idrobi utawi contone idrob al intiqali kang bangsa intiqal. Iku qauluhu ta'ala dawe Allah Ta'ala. Qad aflaha man tazakka.
nyupani dawuh niki qad aflaha teman-teman bejo sapa man wong qad aflaha teman-teman bejo sapa man wong tazakakang bersihaken sapa sira wa zakarolan nutur tazakakang bersih sapa man wa zakarolan eling sapa man isma rabbihi ing asmane pangerane man isma rabbihi ing asmane pangerane man fasalla mongko nuli salat sapa man fasalla mongko nuli salat sapa man bal tu siruna balik Baltuk siruna balik ngelabeti sopo siro kabeh. Baltuk siruna balik ngelabeti sopo siro kabeh alhayatat dunia ing penguripan dunyo. Ing kehidupan dunia. Alhayatat dunia ing penguripan dunyo. Qauluhu wala lisihatil atfi krono sae atof. Lisihatil atfi krono sae atof. Biha kelawan la surutun utawi piro-piro syarat. Surutun utawi piro-piro syarat. Al-ula al-awal utawi kang pertama iku ayata qaddamaha. Iku ayata qaddamaha yenton dingini ingla. Iku ayata qaddamaha yenton dingini ingla apa isbatun kalam isbat. Apa isbatun kalam isbat kakolika kaya pengucap siro ja'a wustaka sopo zaidun zaid ja'a wustaka sopo zaidun zaid la amrun ora umar la amrun ora umar wasani utawi kang kaping pindu wasani utawi kang kaping pindu iku ifradu ma'tufaiha iku ifradu ma'tufaiha mufrati ma'tuf lorunilah. Iku ifradu ma'tufaiha mufrati ma'tuf lorunilah. Wasalisu utawi kang kaping telu. Wasalisu utawi kang kaping telu iku ta'anuduhuma. Iku ta'anuduhuma lelawanane. Iku ta'anu duhuma lelawanane ma'tufaiha. Iku ta'anu duhuma lelawanane ma'tufaiha. Bimakna anahu kelawan nganggu makna temen setuhune kelakuan. Bimakna anahu kelawan makna temen setuhune kelakuan. Iku layasduku ora bener ulam beneri iku layas duku orang beneri sapa apa ahaduhuma apa ahaduhuma salah siji ne ma'tufaiha iku layas duku orang beneri apa ahaduhuma salah siji ne ma'tufaiha alal akhari ing atase kang weneh alal akhari ing atase kang weneh qaluhu walakin qalu walakin wala yu'tafu lan ora den atau ora kena den atafaken wala yu'tafu lan ora kena den atafaken apa biha lakin qaluhu walakin wala yu'tafu ra kena den atafaken apa biha lakin illa bisurutin angin kelawan pira-pira syarat salasatin kang telu illa bisurutin angin kelawan pira-pira syarat salasatin kang telu al awwalu utawi kang kawitan iku ifradu ma'tufaiha mufradi lafat ma'tuf luruni lakinna mufradi ma'tuf luruni lakinna mufradi ma'tuf luruni lakinna wasani utawi kang kaping pindu
iku alla taqtarina yento ora bebarengan apa lakina iku alla taqtarina yento ora bebarengan apa lakina bilwawi kelawan wawu bilwawi kelawan wawu wasalisu utawi kang kaping telu wasalisu utawi kang kaping telu iku antaqa yento tumiba apa lakina iku antaqa yento tumiba apa lakina ba'da nafyin ing dalem sakwuse nafi ba'da nafyin ing dalem sakwuse nafi au nahyin utawa nahi au nahyin utawa nahi nahwu lam yakum zaidun lakin amrin lam yakum wus ora ngadeg sapa zaidun zaid lam yakum wus ora ngadeg sapa zaidun zaid lakin amron tetap dine amar lakin alakin lakin amrun tetapine umar qauluhu wa hatta wa ma'nahu ma wa ma'naha utawi maknane hatta iku at-tadriju makna pangkat-pangkat iku at-tadriju makna pangkat-pangkat wa huwa utawi tadrij wa huwa utawi tadrij iku ingkido usai'i tutuke swiji-wiji iku ingkido usai'i tutuke swiji-wiji syai'an kelawan setitik syai'an kelawan setitik fasai'an mongko nuli setitik fasai'an mongko nuli setitik habisnya niku sedikit demi sedikit hatta sehingga jadi habisnya sedikit demi sedikit ila ayab lugo tumeka maring yento tumiba tumeka maring yento tumiba apa asyek tum tumi tumeka maring yento tumiba apa asyeku tumeka alghayata ing ing katok ing pungkasan alghayata ing pungkasan ing katoke imma fi syarafi ana kala ana kalane ing dalem mulyane imma fi syarafi ana kalane ing dalem mulyane kakalika kaya pengucap sira rupane mata annasu mata wus mati sapa annasu menungso sapa annasu menungso hattal anbiya sehingga para nabi hattal anbiya sehingga para nabi wa imma fil khisati lan ana kalane ing dalem asore wa imma fil hisati lan ana kalane ing dalem asore kakalika kaya pengucap sira kakalika kaya pengucap sira istaghna annasu hattal hujjamuna istaghna dadi semuge istaghna dadi semuge sapa annasu menungso sapa annasu menungso hat tal hujjamuna sehingga piro-piro tukang cantuk hattal hujjamuna sehingga piro-piro tukang cantuk sekian materi kali ini yaitu bab atof dan sekali lagi untuk diperhatikan yaitu masalah absensi ya. Absensi mohon untuk semuanya saja mohon untuk aktif sebab keaktifan sampean semua adalah modal untuk bisa lulus dari Madin lulus dan mendapatkan sertifikat dari Ma'had Al-Jami'ah UIN 1 Tulung Agung ya semua.
diperhatikan masalah masalah absensinya nggih. Sekian Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhiru qawli hadza wallahu al-muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.